Sore-sore lur jam 5 sore udan-udan. Eneng pake keliling iki pentol iki lur. Pentol apa iki jenenge iki? Tuku pentol ya lur. Dudu bakso tapi tuh mantep iki, biasane anakku selangganan tuku ning ipake iki. Rasane enak. Iki daleme ipake iki ngendi ya iki? Madiun Selatan lur. Madiun Selatan keliling sampai sini. Semoga laris manis terus. Amin. Untuk pun di mawon niku, Pak. Heh. Untuk pun di mawon. King anu. King pundi niku gacung. Cinten ta, Pak? Pak anu wedi lho, Pak. Pak Parno to? Nggih, bocah. Ketemu pundi tiang? Tiang ketemu pundi? Niku makai kok siapin niki, Pak. Oh. Penjenan siapi. Ngeget ngegeti wong. Iya. Ampun lho. Mari nggih ngoten nika lho entru wonjol ngoten nika lho. Nek anu ge ora ora kenten sih. Nggih. Keng Riki pun teng pundi malih niki mangke ngenten iki. Mundur. Oh, langsung wasul. Nggih. Dal gadungan. Nggih, tasik jam pinten jam gangsal mon. Oh, ada payung niki to? Nggih. Wah ya musim ikan dari gemis ya. Oke. Bukan nate itu kita logo napa rika pak, bukan gak? Kalau lek logo pasar kebetok. Oh, nama pasar beri ki. Beri kan mana tuh pantau lah. Mangkal teng rika. Oke. Kalau nggak tinggi logo lek apa dia antropo mereka. Oke. Tapi lah betul biasa ge sepi kok, Pak. Yo lah nggih trai lah wong nek. Lek ngeten niki kan ning desa-desa wis deling duwe langganan ra ketang sitok loro. Ge nek biasane mlampah kek mandek ge jenuh lho sini. Mandek kan nunggu ngenteni anu wong tuku. Kulo sekawan, Pak. Tiga mawon nang tiang tiga kula yoga kula terus kakang kula niku namungan. Kowe dereng kudur? Dereng. Pancine wulan 8 kek nyambung kontrak malih lah. Kados ngeten nopo asal cuti nih. Nggih. Kalimah nggih. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih. Boten pinarak. Nggih, Pak. Kang Ri wis bar maem nggih cemilan. Nggih cemilan.